monggo Pak Hati. Mbah Parso, jenengan ngendangi terus Bu Semiwi gak ketok-ketokan ngono Mbah. Lah mendino dikendangi terus melu wae to. Duh, marpu ah, iya Duh. Semoga penduk pilihan pun ingkang katuran bakso monggo Pak Daitono kawan-kawan timenge manduk terngiling ombo sisi tego nyalang gak tinggal ingkang kedapetan penjenengan pun Bapak Marno saking kilat nggih. Pratarno kang yo abana cara rang-rang dicumputi mereso pokito tambasi yen seneng dang dituruti abang-abang kodong ejati kene tak sayang kono tak sayang sing tak sayang ya Mbah Uti rasane tempe iwa urang dibumbu rawon rekasane wong ora duwe kaya wayang digawe lakon ning Semarang nonton rancang anggone pelangan Solo orang larang wong seneng nyawang sepedane sayang Siti Pirko nedangan aku seneng nyawang botai sayang Siti wis duwe anak penak Mbah Uti yang boleh milik berasuk tak piti ucun kerok pini kakak wis aja kumpul terus jatuh arah dari malam
Solo. Solo.